sing dodoli wong sepuh asli nglesung ira moko. Dodole mu sempasaran wagi karo pasaran kliwon ning pasar Sangkrasala. 5000 sak mini bayangno. 5000 sak mini mbane sak ombruk ya ngene iki. Bakul kula gedang nika nek goreng gedang nek mboten gedang kula ra. Wono girine pundi panjenengan, Pak? Kula Rama, wono giri ngidul. Oh, kula enten nyepeng mriki kos mriki. Nggih. Oh iya. Duyan to ning awake, Pak? Duyan to. Enak kok dicampur-campur ngono kuwi. Wes, wes. Nggih. Niki 8000 kali 5000 13 kali niki 16.